aku tinggal ngomongin papan kiri jalan. Terus berangkat dulu aku lah ketemu karo kangen yang saya juga ngerti ke sawah toro bisa tambah nangis kan aku ini sesampu kan antara ini aku yang sampe ya kira ya suwe banget pajak ya suwe apa ya sampe ini ini kan sih kok karo kubuti ya sih tak karo kayak ini sampe ya tekan yang rumahku barengan lan wong tuamu lamar aku kakak sebelah aku lamar karo kue mbak. Ora tegas aku ora tresno karo kowe iki ora. Sange nyentuh wektu dinyaki supaya aku teko nang omahmu nglamar karo kowe. Aku ora wani niku. Ya ora wani sebabe apa? Mergo aku rumangsamu. Sopo to kemutu kae? Wong pelarat tempurat hidup jagat bebasane. Kelakon aku nglamar karo kowe, mesti wae penglamarku ditampik karo wong tuamu. Waton aku gelem teko omahmu barengan bapak lan sungguh senajan to orang kowe apa-apa penglamarku bakal kok tampa coba yang kaya ngono mengko aku bakal kandha karo bapak lan sungguh supaya teko omahmu lan ngamar karo kowe iya. Kowe senengi kuntu apa? Hah?
Sakdurunge tak wangsuli aku arep takon karo sampean, Pak. Takok kowe, kemute iki ra ya wis gedhe to, Pak? Wis ora. Sing kandha kowe bayi sapa? Upama kemuda iki wis gedhe, ya. Upama kemuda seneng karo bocah wadon, terus omah-omah ngono kuwi wis pantes apa durung, Pak? Tegese kowe njaluk rabi. Nggih, Pak. Tenan. Tenan. Aja upama. Nek iya ya iya. Iki tenan, Pak. Kepengin dhe bojo. Nggih, Pak. Delok meneh bakal kelakon. Mbokmu? Nek meneh. Delok meneh anakku Rabi. Aku karo kowe dan mantu. Lah. Aku iku nek mantu kepengin, Dok. Sampeyan kepengin. Mergo bapak karo mbok wong pelarap. Bapak engko nek mantu mesti disumbang tangga-tangga. Oh, kepengin disumbang. Tangga-tangga do teko nyumbang. Ono sing gawa beras kanggo karung-karungan. Ono sing gawa gula sak-sakan. Gula sak-sakan. Ono sing nyumbang rokok pres-presan. Rokok pres-presan. Ono sing nyumbang duit nggo bapak kanggo sumbangan akeh. Bapak kepengin ndang mantu. Pak, yen sing duwe gawe tangga teparo kae entuk sumbangan gula, entuk sumbangan beras, entuk rokok pres-presan. Iya. Itung duit nganti kesel. Bener. Iya tangga teparo. Lho nek aku ndara nek sampean ora bakal kelakon sebab saben ana ndek gawe sampean delik ora gelem nyumbang. Lho. Sing ora tau nyumbang sapa? Sampean. Bapak. Nggih. Ora tau nyumbang. Las. Anjene iya. Lah ngene kok arep-arep disumbang karo tangga. Wong dipangane catono catura kok mikir nyumbang. Ora ketang ngono. Wong bapak iki wong ora duwe mesti diwelasi karo tangga-tangga. Mestine kaya ngono, Pak. Ane. Mergo bapak karo mbok iki wong larat, kowe ndek bojo ya ndek bojo, ning kudu mikir wong tuwa. Pak, golek bojo omahe sing cedhak ae. Ah. Ku yo mikirno karo sampean kok. Yeah. Aku seneng bocah wadon iki cedhak bunggang sawah wae kok, Pak. Candi caro gawangsan, Pak. Raga wangsan nggih, benggang sawah. Benggang sawah. Kebeneran, Mbok. Sok nek nglamar ora usah numpak apa-apa. Numpak sikil, numpak kok sikil blak. Yalah. Cedak mesti wae. Ora usah nganggo ragat. Lah, ngene yo pinter. Kowe ngerti kahanane bapak. Nggih. Cetok sing mbok jenengi Cah Rogo Wangsan. Nggih, Pak. Terus cah wedok iku jenenge sapa, Dok? Jenenge Roro Mendut. Sapa? Roro Mendut. Jenenge apike dek ngono? Jenenge kok, Pak? Roro Mendut. Lah, ya iku nek mendute loro ora mendut, mendut. Jenenge ate api ngono iku bocahe ayu ta ora? Walah loro mendut pira kaya menungso, Pak. Piye? Ora kaya menungso. Malah medeni wong. Mak, kok ora kaya menungso iku bangsane opo? Karepe kuwi saking ayune mendut kuwi, Pak. Kaya widodari ngejo wanta, Pak. Tenan iki. Karo si Mbak, upama bojone ayu, mergo kemudo ganteng, kemudo bagus, anakku. Ora iso kemudo iki anakku. Eh, kemudo anakku. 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 Wes sing gembol aku sing kenal sama aku. Koe gembol to, lah sing gawe. Ya. Kamu tuh anaknya wong loro.
Kemudo. Nggih, Pak. Desane Rogo Wangsan. Nggih. Bocahe jenenge Roro Menggut. Nggih. Bapak Bendang Mantu. Nggih. Tak lamarno. Menggut iku anake sapa, Dok? Menggut iki anake Pak De Rogo Wangsa. Kemudo. Mendut iku anake sapa? Anake Ragawangsa, Pak. Mendut iku? Nggih. Anake Ragawangsa. Anake Ragawangsa. Tenan. Tenan, Pak. Prei. Pak, ora sida mantu, ora sida mantu. Aku wis kaduk seneng karo Mendut, Pak. Ora lah, ora lah. Iki tembok, Mbok. Dorano kowe. Apa to, Pak? Sing jenenge Raga Wangsa iku sugi-sugihe wong sak desa Raga Wangsa. Nggih, Pak. Bandane alang-alang, donyane tumpuk-tumpuk, wonge mlepok. Wonge kedonyan ora ngarah gelem duwe mantu kowe mergo kowe anake kere. Prei. Pak. Aku wis kaduk seneng karo Mendut lho, Pak. Mentas wae aku semayang karo Mendut yo ning sawit gedhe iki, Pak. Mendut iki mau kandha koyo ngene, Pak. Nggih, kan? Nek pancen kowe bener-bener tresno karo aku, gelem kowe teko nang omahmu nglamar karo aku barengan bapak lan simbokmu. Senajan ora nggawa apa-apa, pengalamanmu bakal tak tampa. Sing ngomong ngono sapa? Mendut. Mendut ngomong ngono. Nggih, Pak. Jalukane kowe kon nglamar. Nglamar. Karo bapak karo mbok. Nggih. Najan nglamar ora nggawa apa-apa. Tetep ditompo. Tetep ditompo, Pak. Tenang. Tenang. Gini yo si Jomang. Tenang lho. Tenang, Pak. Saya ngomong-ngono Mendut. Mendut. Yo bener ya. Saking senenge Mendut karo anakmu. Iya. Ngelamar orang gawa apa-apa tetep ditompo. Tetep ditompo. Morong ngelamar nih Rogo Wangsan. Gedan mateng wit. Guri omah. Kau tak tegur. Digawa ning calon desa. Nggih, ngono Pak. Gantok, Pak. Alah karo bokonge bokmu iku. Jelas kabeh. Wis ora apa-apa, Pak. Mangkat sak omah lunga kabeh. Aja ngliwet, aja sarapan ning omah. Lho, ra boleh. Arep sak arep dayono sugih, mesti entuk sogakan. Bareng-bareng moro nglamar ning Rogo Wangsa. Ha, ayo, Pak. Ayo, ayo, ayo. Ayo, Pak.